Ya Nia, penting tak pesen ya yo, golek jodoh sing salate gak usah dadak dikongkon. Nggih. Ya? Nggih. Wah, cocok tenan iku. Salat. Jenengan mawon, Gus. Mat, mat, bungkus lebokno mobil. Tak bungkusnya langsung to ora apa-apa. Aku wis rabi ya ya. Bojoku umur 13 tahun sekian. Kok sak umuran to ya sampean karo aku ya? Nggih, alhamdulillah. Kamu bulan apa ya? Kulo April, Gus. Tuwek kamu. Ya kenapa-napa, Gus? Kok Nabi Muhammad nopo. Kali Siti Khadijah niku lho selisih 15 tahun. Selisih bulan mawon nggih mboten napa-napa lho Gus. Aku e Juli akhir kok. April apa kamu? April awal apa? Akhir Gus tanggal 27. Ngene lho ya. Kamu itu cantik, cario laki-laki yang ganteng, amin. Yang soleh. Aku ini lho apa? Aku lho jelek. Aku jelek. Wis wae gak enak sing gelem kene melak kene sak enake sapa sing gelem nampa apa adanya ngono lho ya. Kula nggih purun Gus. Mah. Ya wis untuk demi wong kene niki iki aku pengin tekok. Daerah mriki ado saking pantai iki. Nggih. Tebih. Kula pengin mantai jane kula ya Allah, ku wingin jalan-jalan. Enake apa? Kali malah. Penjukur kali pripun to Pak Lurah kula. Ya Allah. Ado saking pantai nggih Pak Camat nggih. Tebih saking pantai. Belang ini lha ben bengi ngaji. Ya, tak kira lak dina iki mau gak enek ngaji to. Ternyata ya ndek Trenggalek maneh. Ndek Trenggalek malah kapan aku? Kok enek neh to September iki? 27 ndi? Hah? Pagolan iku pundi? Omong sa omong-omong salah nih aku banget. Lah kok pengerti daerah kene ngomong titik langsung mencucu Pagolan. Oh jenenge apa? Pagolan. Po? Pogalan. Niki jam pinten to jenengan pirsani? Sedoso. 11 lebih 10. Kulo tambahi kedik engko gendang. Mahalul qiyam ngono ya. Kula dongakne sing ngenteni gak mulih sampe mahalul qiyam ya Allah rezekine kathah turah-turah. Pogalan kali mriki tebih ta? Tebih nggih. Engko lak cinta jenengan budal ora kira-kira. Eh, engko budal Bu ya engko kokono solar engko tak tanggungi. Kokono ae tapi. Eh? Allahumma sholli ala Muhammad. Lak wong wedok-wedoke kuat, Pak. Pak-pak eh sing gak kuat wisan. Iki lanjut apa mboten, Pak? Lanjut nggih. Wis ngeten mawon, ayo awake dhewe bahas niki saitik mawon, kula tambahi wekdal 10 menit engko gendang mahalul qiyam. Aja kakek 10 menit. 10 menit mawon, jeng ben kapan-kapan kepanggihan malih nggih. Niki jenengan kabeh, kula sering bahas niki. Sopo wonge sing iso ngelakoni limang perkara niki insya Allah urepe kali Gusti Allah Ta'ala diparingi urip sing puenak. Niki wau tutorial barokah bahagia. Sing nomor loro tutorial ben arif awake dhewe kabeh urepe penak terus gak tau soro lakonono limang perkara niki. Ayo dibahas limang perkara gendang bar oke? Oke ngoten mawon. Sing pertama awake dhewe kabeh kudu niki dawuhe malaikat Jibril dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Kanjeng Nabi niku nate didawuhi malaikat Jibril. Kanjeng Nabi niku nate didawuhi malaikat Jibril niki kula suwering tapi wong kene go ngerti. Sing pertama napa? Awake dhewe kabeh amaroni Rabbi annuhibbal masakin. Awake dhewe kabeh diperintah Gusti Allah Ta'ala kon demen ngancani wong ora duwe. Halo? Wong lak pingin urepe mundak penak lakonono limang perkara niki tak singkat mawon. Awake dhewe diperintah Gusti Allah, diperintah Kanjeng Nabi kon seneng ngancani wong miskin.
kula tangkleti wong mlinjon seneng ngancani wong melarat napa wong miskin wong sugih seneng ngancani wong melarat napa wong sugih jujur e seneng ngancani wong melarat napa wong sugih tak tekoki yo umpama jenengan diundang kenduren diundang tahlilan sijine wong melarat sijine wong sugih jame padha menite padha tanggale padha dinane padha bulane padha kira-kira dhisikne sing melarat nempu wong sugih sing melarat dikei soto tok tapi lah sing sugih kei sarung kei klambi kei sangu kei montor kei kolkas milih ndi dikene sing riyen nggih wong melarat niku dungane ampuh niki wau umpama kok enten masalah jenengan jaluk dungo wong melarat insyaallah dungane mandi petuan yu dungo yu angel jodohe muga-muga digampangne jodohe angel pekerjaane yu dongakno muga-muga gampang pekerjaane tapi karo gawak-gawakno aja murmuk jaluk dungo ae moran aja gawakne gula gawakne kopi panene apa digawakne titik ngoten niku mergo wong melarat niku mandi lak ndongakne wong liya tapi ora mandi ndongakne awake dhewe wong melarat niku ngoten kaampuane lah jenengan pingin dadi wong melarat utawa wong sugih wong melarat tuh ampuh lho wong melarat niku mandi ndongakne wong liya tapi ora mandi ndongakne awake dhewe awake dhewe jenengan iki wah gampang ne wong liya Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor loro, awake dhewe kabeh lak uripe mundhak penak, awake dhewe kabeh sing nomor loro amaroni robbi an andura ila manduni. Awake dhewe kabeh diperintah Allah taala dikongkon seneng ngancani wong kenek musibah. Kula tangleti kapan dek kene tanggane enek sing lara mok dolani napa mboten? Didolani mboten? Wong loro diendangi umpama jenengan ngendangi bar maghrib sampai besok bar maghrib malaikat tak henti-hentinya memintakan ampun kepada panjenengan semua mulakno lak kapan enek wong loro endang oh. Iki cocok banget dateng kula panjenengan sing gak patek seneng wiritan cukup ngendangi wong loro dusane awake dhewe ilang mulakno lak kapan enek wong loro langsung endang ngono dolan ndek rumah sakit Trenggalek golek wong loro gawe grup info golek wong loro mlebu tok info bos wah oh, dusane ilang konan jenengan mas yo gak kenal gawe grup dilebokne kabeh ibu-ibu pasukan golek wong loro mboten napa-napa dusane ben lha awake dhewe yo gak patek seneng wiritan lagi nopo ten awake dhewe gak patek seneng wiridan awake dhewe iso ning ilangi dosa melalui ngeten-ngeten iki wa Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, Bun, seneng ngancani wong kena musibah nggih? Tak singkat. Nomor 3, amaroni robbi. Aku diperintah Allah taala dikongkon nyembung dulur. Silaturahim, salat kaya apa, ampuh kaya apa, kerena kaya apa, ngalima kaya apa, pedhot dulur, pedhot kalih Gusti. Faham? Pedhot dulur, pedhot kalih Gusti. Gusti Allah taala. Mulakno aweke dhewe kabeh gak usah wedi dipai dulur. Mergo ora aweke dhewe, kelase nabi mawon sing maido niku dulure piyam. Nabi Yusuf diguwak teng alas dicemplungne sumur sinten sing guwak? Dulure piyambak. Nabi Muhammad sing maido sinten? Dulure piyambak. Nabi Musa difitnah zina, sinten sing mitnah? Dulure piyambak. Mboten usah wedi disengiti dulur nggih. Jenengan disengiti napa nyengiti biasane? Ya? Ya wis, niki wau ben uripe mundhak penak aja wedi disengiti dulur sing nomor 4. Amaroni Robbi, aku diperintah Gusti Allah taala aja wedi dipaido uwong. Uwong niku maidonan. Awake dhewe kabeh ora lapo-lapo dipaido, lapo-lapo dipa. Lah nggih napa mboten? Aja wedi dipaido nggih. Nggih, Pon. Uwong niku lak maidonan ngapuntene kang kathah. Ora enek regane apa-apa, Pak, Bu. Bolongane menungso niku enten pinten dek awak? Yo diitung yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
bolongane menungso ndek awak enek piro? Yang diandalkan di dalam diri manusia itu cuma mulut. Selain mulut gak ada harganya apa-apa. Gek mulut yang gimana itu pisan. Berarti songo bolongan gak enek regane opo. Iki tok sing mulio, sak liane gak enek sing mulio. Ayo tak teko ijab sing banter, sing metu songo moto opo. Blo? Sing metu songo kuping opo? Sing metu songo irung opo? Sing metu songo lambi opo? Iler, hidung ge. Sing metu songo bolongan ngarep ngisor opo? Ayo. Sing metu songo bolongan guring ngisor apa? Kletong. Lagi badan. Sembilan bolongan tidak ada harganya apa-apa. Umpama sudah tidak ditemukan ucapan yang baik yang keluar dari mulutnya manusia, ngapun tening kathah menungso regane rene opo-opone kali makhluke Gusti Allah yang lain, tukang maidunan, tukang nyelatunan, tukang musuhan, tukang ngantem kono, ngantem kene. Mergo sing berharga di dalam diri manusia mulut etok, sak liyane ora enek regane apa? Apa lho saestu niku? Ngapun tening kata, umpama wis gak ditemukan ucapan yang baik, enake mur maidunan, menungso kalah regane kali makhluk. Makhluke Allah yang lain. Walet sekilo ilere 13 juta ilermu. Ilermu payu mboten? Umpama payuan kalau teng griya enten lare. Pendaftaran santri baru ngoten niku wis gratis. Syaratnya setunggal pendaftaran santri baru teng pondok kula untuk mengadai ilernya masing-masing ketika tidur terus kemudian disetorkan kepada saya. Tak dol 13 ju. Kletong. Kotoran apa kletong niku? Sapi. Wong niku demek gak gila. Bapak-bapak niku demek kletong gak gila lho, Bu. Saestu. Bapak-bapak niku demek kletong gak gila. Mergo kletong potensi menyuburkan tanah tanaman. Lah kletonge menungso. Oh, demek ya. Luwak niku metu apa biasane? Sing jenenge kopi wet. Kopi wet luwak. Luwak niku kan mengeluarkan kopi to ya. Kopine niku umpama didol, masyaallah, payu larang niku. Berarti yang keluar dari silitnya luwak itu payu. Lah sing keluar dari nggone jenengan? Payu mboten. Berarti bolongane menungso niku gak enek regane apa-apa. Yang ada harganya, yang keluar dari mulutnya itu pun harus kalimat toyi. Ucapan yang ba yang nomor 5 ben uripe mundak penak terus sesuai apa yang kita peringati pada malam hari ini, sering-sering maos salat. Kita harus mempunyai keistiqomahan yang sifatnya itu ringan, gak abot, tapi pahalanya besar sekali. Apa itu? Membaca sholawat niku ringan apa abot? Awake dhewe sak repot-repote kudu meluangkan waktu hari-hari ini awake dhewe mempunyai keistiqomahan satu kebaikan yang ringan saja, akan tetapi berat pahalanya. Apa? Maos mau selawat. Semoga-moga lah awake dhewe kabeh estu-estu benjing sedo angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Kula tangleti malih niki lanjut napa bar? Bon. Selawat sitok sing kompak, engko bar ngono mahlul kiam ya. Masa arepe andung dhuwit neh. Pripun Pak Lurah? Biasanya aku ngaji ning dindi lurae biasanya yo kuwi lho ya itu ya. Biasane niki Gus damel jamaah Gus, mengke enten sing saged ditangleti Gus. Mungkin Pak Lurah matur suwun. Oga Pak Lurah tok biasane Pak Camat barang. Biasane. Nggih, Bon. Niki Dim. Nggih. Jenengan betul HP kabeh ora to? Betul kabeh ora? Betul apa to jenengane jane? Betul to ya gak apa-apa. Tangane betul mboten? Jajal-jajal sing nggo HP jajal. Jajal tim. Engko sak selawatan gendang mahlul kiam ngono ya. Lah ngono lho cowok-cowok tenani manut ngono lho aja moh-moh. Mah kuadoh e perjalanan 6 jam e mau. Beh.
ngopi sik maksudnya. Engko bareng ngono gek mahalul qiyam. Saya harap pantang pulang sebelum mahalul qiyam. Ya Nduk ya. Nah, sangu. Moro ndek mahku Nduk tak sangoni kok. Wayu-wayu lho kidek ngarep. Aja pacaran Nduk ya. Aja pacaran Nduk ya. Heeh. Aja pacaran, gak oleh. Bapak ibu elak gede nih angel-angel masa umur di mek-mek karo pacarmu. Ya, ya jel tim, nyapa-nyapa lo tim. Sallu ala Nabi Muhammad. Kulo suwut sing betah HP, flashnya dikakkan, monggo. Sing sentol HP dikakne mugi-mugi, HP ini gantosipun. Ya, sing buten dikakne mugi-mugi ya, sing betah HP, sing buten dikakne mugi-mugi, HP ini meletek. Nah, ya. Monggo, diangkat sedoyo, diangkat monggo. Bapak niki lurah kabupaten polisi nggih diangkat nggih mboten napa-napa nggih nggih. Monggo dikani sedaya flashe sentala pe dikani. Monggo mugi-mugi sing sentala dikani rezekine lancar. Anake tambah saleh-salehah. Monggo dikani yo. Bapak mriko sing beto monggo. Yo dikani. Beto mboten, Pak? Iya, beto napa, bojo? Monggo dikakne sedaya, diangkat sing dhuwur 1 2 3 diangkat. Sing mboten beta HP, tangane mau diangkat. Ayo diangkat. Kula bari maneh diduk nirin. Diangkat. 1 2 3 yo. Lagune niki mengke doharatinul muayyad sedaya semarap. Mengke pas wayang cini ngangkat pas wayahe Allah. Oke. Okay? Sallu ala Nabi Muhammad. Sakniki didukne rumiyin sedaya didukne. Kate pas wancine Allah, terus tak direngi wancine Allah, mengke didukne malih. Oke, setuju sedoyo. Setuju sedoyo. Doharatinul. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu kerudung abang nih kok empane ketok ngrungok nih tenanan. Jenengan purun iki durung kula unjuk, Bu. Iki lho iki purun, purun boten. Boten. Iki lho klopo. Niki dereng kula unjuk gak metu banyune. Purun boten. Iki apa MC? Mau gak? Niki mau jenengan. Paringne kam nih dia. Kam nih dia. Oh. MC mau apa? Esteh. Esteh mau? Gak mau yo wis. Gak gelem ora yo. Dua dong, kok satu tok. Dua kesini. Iki tutorial tuku siji gratis loro. Ya ya. Gak. Kayak apa jaluke? Iki wis kuwi ya. Hah? Oh, oh ya, roti ya. Nya. Iki gong tak ombe ya. Nggih, matur suwun. Lah, njaluk apa wis? Njaluk apa? Dek kono.
Dikono. Mau tak sangoni nduk, dikono sampean. Sampean dikono. Iki MC-ne to niki. Niki anake sinten? Lah ayu-ayu lho, Pak. Ayu-ayu. Hei, niki omahe pundi? Hah? Anake jenengan to? Oh. Namamu siapa sih MC-ne? Itu lo kamu punya Mac ndak? Oh, Mak siapa Inu? Inu apa Inu toh? Itu. Siapa kamu namanya? Nia. Itu yang itu. Yunda. Kelas berapa Nduk sampean? Nia. Kula pun lulus Gus kuliah. Sekarang apa? Lagi apa? Kerja. Lagi duduk no. Oh nggih. Lagi apa carane hari-harine wis? Kerja Gus. Kerja apa? Di GS Mall Trenggalek. Itu andengnya. Habis resign dari kerja. Resign itu apa? Keluar. Dipecat. Boten. Metu piye, Mbak? Nggih. Lah sakniki. Sakniki nopo carane? Nganggur tasian, Gus. Wo, semoga kedepannya nanti. Wo, mau menikah. Mau menikah to, Nduk? Umurmu berapa? 21, OTW 22. Oh, itu yang andengnya itu umur. Saya 23, Gus. Sudah punya calon. Adek. Adek jenengan. Jenengan niku umur pinten, Mbak? Mbak Mami. Wah, nikah umur 40 tahun jenengan. Oh iya. Itu kamu sudah punya calon belum, Nia? Dereng, Gus. Dereng. Mandang-mandang napa cari-cari napa menunggu? Menunggu mawon, Gus. Menunggu. Okay. Ya, delokan sampai 50 tinggal lak menunggu tok. Lah menunggu tok jemput iki penak eram. Gak artinya jodoh itu harus diusah ya Nia. Nggih. Tapi sudah ada kenalan belum? Udah 2-3 tahun loh perempuan itu sudah wayahe ngabar. Oh, wayahe apa? Umur 2-3 tahun loh. Sudah punya kenalan belum Nia? Gitu loh saya tangklet. Katah Gus. Katah kenalan tapi yang pasti belum. Nggih. Ya celak-celak sini atau teman kerja? Napa Gus? Celak-celak sini atau teman kerja? Nggih, celak-celak. Mboten nek celak-celak mriki. Oh, teman kerja. Teman kerja. Mboten. Ndak apa? Duka Gus. Duk uang kuwi berarti. Ya Nia, penting tak peseni ya yo, golek jodoh sing salate gak usah dadak dikongkon. Nggih. Ya? Nggih. Wah, cocok tenan niku. Salat. Jenengan mawon Gus. Mat, bungkus lebokno mobil. Tak bungkus langsung to ora apa-apa. Aku wis rabi ya. Bojoku umur 13 tahun sekian. Kok sak umuran to ya sampean karo aku ya? Nggih, alhamdulillah. Kamu bulan apa ya? Kulo April, Gus. Tuwek kamu. Kenapa napa, Gus? Nabi Muhammad kalih Siti Khotijah niku lho selisih 15 tahun. Lek selisih bulan mawon nggih mboten napa-napa lho, Gus. Aku e Juli akhir kok. April apa kamu? April awal apa? Akhir, Gus, tanggal 27. Ngene lho ya. Kamu itu cantik, cari yo laki-laki yang ganteng, amin, yang soleh. Aku ini loh apa? Aku loh jelek. Aku jelek. Wis, wah gak enak sing gelem kene melak kene sak enake sapa sing gelem nampa apa adanya. Ngono loh ya. Kula nggih purun, Gus. Mah. Bae lah kene delik-delik apa gak? Pagah nyerobot ya. Hah? Lah iki lho karo Pak Lurah tepuk tangan to ya iki lho kei Pak Lurah ya. Aku tambah no 10.000. Mayan 10.000 lah ikhlas iso nggih mahar. Ora. 110. Mayan to gurne kon kene. Heeh. Jangan melihat uangnya, tapi lihat siapa yang memberikan. Sing kakek.
Ya, pesan saya satu, menunggu, sambil menunggu jangan sampai maksiat ya. Nggih, amin. Gak tahu hubungan laki-laki enggak apa-apa, penting aja VC ya. Nggih. Aja slip call. Slip call ini ngerti ora? Apa? Mboten nate slip call, Gus. Slip call itu apa? VC sebelum tidur. VC sebelum tidur. Nggih, wong nom saiki kan neko-neko to, Pak. Mangane ditekoki, sudah makan belum? Jenenge wong lak luwe ya mangan to ya. Sudah makan belum? Gek ditekoki udah minum, lak ngelak ya ora ngombe, gak ngombe ora mati kuwi. Kamu sudah ngantuk belum? Lak ngantuk ya bangga turu. Kamu sudah punya pasangan belum? Belum. Nyo iki 110.000. Heeh. 110 ya, ya. Sik tolong gua kono sik lho. Kok empane kok semua ngatera meh? Yan ya, so berangkat toh ke Kediri ya, yo. Berangkat toh kamu selain uang, wah Pak Camat barang ya, alhamdulillah. Tambah, iki Mbak Mami yo meragu yuk ingo eh, langsung ditugel kau guri gerne jatahku ngono. Kui, Mbak Nia, sampean berangkat di rumahku besok. Selain uang nanti tak beri barang. Uang kalau untuk anak muda zaman sekarang 5 hari habis. 100.000 anak muda zaman sekarang paketan. Saiki yo 50.000, 30.000 sedina entek paling. Tapi lah diparingi barang ya. Paringi barang insyaallah saged damel iba. Tak kei rukuh, apa iso entek rukuh mboten ya? Tak kei kudung, iso entek no mboten kudunge? Mat, aku nggawa kudung ora ndek mobil, Bang. Tak kayak kudung langsung apa? Legging? Gue legging ngawur wong-wong lho nge, enten itu turahan hadiah teng Kediri mriko. Hadiahnya biasanya Quran, enten kuwi gek panitiane terah beh nantang tenanok kuwi ditulisi legging di ngonone. Aku gek gak ngerti legging kuwi apa. Tak browsing bakno legging itu kasut, kasut kaki itu legging. Ya wes. Wah, iki tambahi Pak Polsek. Oke. Piye, ya? Iki awak sampean wes empan wes didedepi karo lurah, karo Pak Camat, karo Pak Polsek iki lho, ya. Didedepi wesan. Iki dikekne kabeh apa piye, Pak iki? Nggih lho, Gus. Pripun penake ram? Yo, dikekne kabeh. Dagi. Ya iki stok gas iki, kok. Ya. Nggih. Sak niki Gus. Gak sok sesok bar subuh. Sesok bar subuh. Sik ya, empane sampean kemeng kok wis teka-teko babakan Sayyidah Khadijah barang iki tak teko ya aku duwe iso ya ya. Ora iso delok entak. Napa Gus? Potong gaji. Tak apa wae nak ya. Rabi-rabi. Yes, ya. Empane apa arepe nekoki sampean iki sampai gak enek pertanyaan yang saya berikan kepada sampean ya. Iya, iya. Bingung aku ya. Bingung tenan aku. Ya wis iki ae. Surat Al-Fatihah ya. Nggih, napa Gus? Surat Al-Fatihah. Eh? Kula waos ngoten to. Ora. Wacanan surat Al-Fatihah. Nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, stop, tepuk tangan. Wes apal, jelas apal tenan lah iki Al-Fatihah. Kuwi ya. Sayyidah Khadijah niku putrine sinten? Kapok ora. Eh? Salahe kamu nyindir Sayyidah Khadijah nggih to? Hooh. Ayo ya. Eh. Bolone Kale Walid bin Walid. Sapa? Sapa nda? Sapa? Wis kene, wis gak iso ya wis gak apa-apa. Pak lurahe jenenge sapa? Bapak Dendi Kuncoro. Pak camate namine sinten? Bapak Andika. Pak Kapolsek namine sinten? Pak Musi. Pak Musi. Pak tentarane namine sinten? Pak tutupi, Pak. Tutupi, Pak.
Mawang no. Mawar-mawar. Oh, tentara jenenge Mawar. Pak sapa? Mboten ngertos, Gus, mboten. Kenalan riyen, Pak sinten? Caman Tangkleti. Jenengan nomine sinten, Pak? Oh, Miss Wang. Lho kan? Eh? Pak Miss Wanto. Pak Miss Wanto. Wes top tenanan. Jenenge Mas, Mase sapa? Mas Ilham Yahya. Mas? Ilham Yahya Lukman. Ilham Yahya. Ganteng enggak? Alhamdulillah. Ganteng ora alhamdulillah koyo. Umama takai pilihano milih Rohmat. Iki mang Mbak Mami iki bae milih Rohmat. Kisah iki adike. Aku karo Rohmat ganteng di. Ya. Ganteng jenengan Gus. Ya milih rungokno. Nyoh, 150. Alhamdulillah. Nyoh, 150. Langsung kene deh. Iki. Ye sami-sami. Kayak ngono lho, peh gede lincir ngono awake ta. Tak lurus ora lho, Pak, ya. Man disawang seweger ngono kae, Pak Dek. Mulai masuk tenanan kuwi. Ngene iki budal lek galek lamur ngaji tok mulih ya oleh. Bojo. Bojo. Iki. Jajal. Enek sing saged nopo mboten? 17 Agustus, yo, aku langsung takai 110.000 ki. 17 Agustus. Tahun 45. Beh. Hari kemerdekaan. Bukan. Pak MC, sudah itu. Siapa, ayo? Itu baju merah. Ayo wes itu enggak apa-apa. Ayo baju merah. Nuk di situ aja enggak apa-apa. Nuk di situ. Mic-nya dugi enggak ya? Wireless ada? Oh enggak, wireless aja, Pak. Ken legah. Aja sampai pindah. Heeh. Gek iki Lombok larang ya, lumayan iso nggih tuku. Lombok. Lah niyae wis nggih tuku skin care wis anwe, mesti. Aja gitu skin care lah ya yo. Ini kuning lho, baju merah itu. Panes semu mangat dhewe iki mau, eh. Wah, panes semangat. Ayo, mati, Pak. Saman dugane. Saman unggane ngene lho, Bu. Ngene. Oh, di ngono nih tenan nih. Ayo. Mati. Wah, disebul barang gue. Oh, iya. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing bau anter bu, salame aja lirih. Ben semangat, jadi bahagia. Pol, bengok, yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paring asmo sinten? Paring asmo Musilah, Gus. Bu Musilah. Bu Musilah. Panggilane? Lah. Oh, bulah. Oh, poenak. Bolah ngono kae. Bolah ngono. Bu Musilah yuswa pinten? 56. Sampun wayah. Sampun. Wayah pinten? Setunggal. Lanang napa wedok? Jaler. Namine sinten? Abet. Nama panjangnya sinten? Abet Niko Prasetyo, Gus. Oh, jenengan namine Bu Musilah garwane jenengan? Pak Yatimin. Tenggeri ya? Inggih. Yuswa pinten? Lali. 59. Niku angen-angen napa pancen leres 59? Leres, Gus. Ulang tahunnya kapan garwane? Kapan? Lali. Supih. Yo, 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka Nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih di kandung badan. Tetap setia, tetap kurang setia. Kurang kita, kita tetap setia, tetap setia mempertahankan Indonesia. Tetap setia, tetap setia membela negara kita. Tepuk tangan. Presiden pertama Indonesia namanya siapa? Soekarno. Wakili Bung Hatta. Di dalam uang 10.000 namanya siapa pahlawannya? Pak, sak ngertose jenengan ae, Pak. 10.000. Pak. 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 Supe. Mboten napa-napa salah, Pak Sintun. Sembarang.
langsung tes ngono lho, Pak. Sudah omong. Sutomo ya. Pak Hatta. Hah? Pak Hatta. Wis 100.000 to, Bun? Wis 100.000. Iya to, wis 100.000 to? Heeh. Wis, matur mawon. Niki tak paringi 110.000, Bu Musila. 110.000 nggih mboten napa-napa ya. Pak Ser, ini Pak Ser. Ah, gila. Top tenan. Pak Banser. Bu Musila. Dalam. Iki digawe iki ditambahi 200.000 neh iki. Iki ngguri kono enak apa ora iki? Enak. Yo sik, tenang. Bu Musila. Dalam. Sebutkan hewan sing nemplek teng pager. Apa iki? Penak ram. Ular. Ular ini nemplek ceblok to meleset. Semut. Semut satu. 5 saja, ayo. Ayo. Walang. Eh? Walang. Walang. Walang nemplek teng pager nggih. Nggih. 3. Cecak. Cecak, pinter. 4, ayo. Kecot. Kecot nggih. Kecot iki nemplek nggih. Nggih, kecot nemplek. Terakhir kudu sing kudu bener iki, gak oleh salah. Ayo. Kuwi lho. Coro. Kecoa. Coroe nemplek te pager. Pager. Mboten no. Coro gak meleset, meleset, coro gak teng pager. Ayo. Sing biasane niku lho. Walang. Pun. Bo. Kuda. Bunglon. Bunglon ini nemplek teng pager. Mboten saged, tapi enten sing awake padha kaya bunglon namine duk bunglon. Kupung. Kupung. Op. Kupu-kupu ta? Kupu. Kupu-kupu apa kupu-kupu? Kupu-kupu. Iya ya. Sentak ya kupu-kupu ngono. Heeh, oh, paringno Pak, matur suwun, heeh. Nggih, matur suwun, Gus. Sing terakhir. Malaikat penjaga surga siapa? Ridwan. Malaikat penjaga neraka. Neraka. Malik. Malik. Malaikat pembagi konsumsi. Malaikat. Malaikat. Ja. Malaikat pembagi konsumsi. Siapa? Panitia. Malaikat pembagi konsumsi rezeki rezeki. Malaikat pembagi rezeki siapa? Malaikat. Hmm. Dike-dike aneh M, langsung. Ma... Mar... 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 Karek jawab gurine titik, Mar... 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 Malaikat Mi... Mikael! Mikael, tepuk tangan. Wes stop tenan. Iso paringne, Pak. Sawan paringne nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Iki terakhir nggih. Wes. Ayo. Iki kan mergo muludan di dalam desa Melin Melinjon. Saya ingin wong Melinjon dhewe kudu ngerti iki. Bapak-bapak mboten napa-napa. Nyapa diarani desa Melinjon ngoten mawon ae wis. Ayo. Siji. Wis ngene. Desa Melinjon rondone nek pira? Eh? Pak Lurah sing hafal lho. Wis ngene wis, wis penak iki. Iki pelajaran sekolah, ini hubungannya karo napa namine? Indonesia merdeka tahun berapa? Ngono ayo tak hitungi siji, loro, wong wedok ya sing ngono kuwi lho. Beh. Lahir sekarang di apa jenenge kemerdekaan Indonesia sekarang ini tahun berapa wis ngono ae, ke berapa? Aja dijawab sik.
Piro, tak hitungi. Ayo, satu. Guri lo urung pak, guri pak nih. Guri. Belakang, belakang. Belakang, belakang. Oh, oh. Dan ngadek le, do utawa cacili, gak apa-apa. Yos kui, sembuarang. Di ngadek, lewi lo, depan nih lo pak. Kayak guri ke lo, guri ke lo. Ngadek kok, guri ke lo. Wis kono enduk, kono enduk. Kono enduk. Silau. Kita mending berani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah. Rumahmu mana? Kula Dungmaran, Gus. Dungmaran niku pundi, Bu? Mriki. Ya? Eh? Sebelah. Sebelah. Nggih. Namamu siapa, Nduk? Nazila. Nazila umur berapa, Nduk? 14. 14. Piye kok wis koyo ngono? Gede lho pak awake wong 14 wong wedok niku umur titik wis melar. Hei, namamu siapa? Woi. Nazila, Pak. Nazila. Oke. Okay. Mas, Mas. Mas ya. Dedi Cirose. Ayo wis, Dedi gak apa-apa. Celukan Mas ae ben ketok romantis kita. Nazila, sekarang umur 14 tahun. Sekolah di sini sendiri. Nggih. Sampean cita-citane apa besok, Zil? Duka guys, duka ngono lho eh, ngomong malam panik impane pawe nak. Nah, aku wajahe gue ngerti lho aku Nazila iki. Yo wis ngono ae, Nazila, sekarang Indonesia tahun berapa merdekane iki? Ke berapa? Ke-79. Jare sapa? Apa? Jare sapa? Jare Tiambak, Pak. Gus. Mas. Mas, Mas. Celok Gus ketok tuwek aku engko. Celok Mas e. Sik imut kok ngene kok. Nazila. Wis aja wani karo bapak ibu Ezil ya. Nggih mboten. Saman umbah-umbah dewa apa diumbahne? Tiambak. Tenan? Nggih. Sering umbah-umbah piambak apa diumbahne? Tiambak. Saestu? Nggih. Sampean lak ge enek lawuh muring-muring apa maem sak eneke? Nggih, sak enten e, Gus. Biasane lawuh apa? Tempe. Tempe, yo alhamdulillah. Tapi yo panggah di maem to? Nggih. Aja pacaran nduk yo. Mboten. Tahu? Mboten. Blas. Blas. Wis stop tenanan, Zil. Wis, rene Zil, tak sangoni Zil. Sini Zil. Zil. Melayu Zil. Melayu Zil. Melayu Zil. Aja nek keserimpet tenan. Oh, Zil. Oh, Zil. Mantap, Zil. Oh, oh. Iki Zil yo. Iki Zil ya. Nah, sampean paringne Pak Ser kae. Heeh. Matur suwun, Gus. Heeh. Nazila. Pomo tak lebokne mobil kabeh opo Nia, Nazila tak lebokne mobil kabeh oleh ora. Dibungkus stok-stok ngono. Alhamdulillah. Stok gas iki. Anak kecil sing yatim enten mboten. Sing yatim mawon. Yatim. Yatim nggih niku. Ya ya ya. Iya ya itu. Ada salam sing diantar nduk. Diantar pol-polan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namamu siapa? Cinta. Hah? Cinta. Cinta siapa? Cinta siapa? Maksudnya cinta siapa? Cinta, Pak. Iya ya, Dek. Cinta siapa? Iya, cinta siapa kedawanannya cinta itu? Cinta Nawa Mustika. Cinta Nawa Mustika. Ayahnya di mana? Mboten wonten. Mboten wonten. Ayahnya temen di? Meninggal. Nyapa kok sedoy? Tekok tok era oleh. Es, ayahnya didoakan yo, Cin. Nggih. Lah carane doakan ayahe piye? Lali ya, Pak. Carane mendoakan ayahnya, semoga ayahnya tenang, sehat. Ngono tok e mencucu kabeh lho wong-wong yo an. Ngetes oh berarti sik perhatian. Hei, didoakan semoga padang kuburnya jembar kubure nggih. Allahumma ighfirli dzunubi waliwa warham kama rabbayani shaghira. Eh, Robana apa nih?
Ya stop tenanan. Kita sangoni sini onduk. Ibumu mana? Wangsul, Pak. Iya, sini. Kelas berapa kamu? 5. 5 MI atau SD? SD. Sini, sini. Kamu juara berapa? Boten, Pak. Boten. Kamu enggak, kamu pernah ranking enggak? Boten. Umur berapa sekarang? 11. 11. Wong niku diarani yatim umpama ditinggal ayahnya kalau laki-laki di bawah umur 15 ta? 15 tahun. Kalau perempuan kualik umpama perempuan di bawah umur 15 ta? Cara laki-laki di bawah umur 9 ta? 9 tahun. Mulakno kapan kula tangklet enten sing yatim ngwacung kabeh wong tuwek-tuwek ngono kae. Yatim umpama lanang umpama wedok ditinggal ayahnya di bawah umur 15 ta iku yatim berarti niki termasuk yatim. Umpama lanang, anak lanang ditinggal ayah di bawah umur 9 niku yatim. Kula biasane tangrat enten sing yatim ngomacung kabeh umure swidak ngaku yatim iki. Iya jamaah, jamaah didoa we jamaah didoakan tak tuntun madep ke sana tak tuntun. Semoga seluruh jamaah sehat semua. Amin ono, iki dungane anak yatim iki. Neh. Semoga seluruh jamaah sehat semua. Lancar rezeki. Lancar rezekinya. Amin. Soleh-soleh putra-putrinya. Amin. Bahagia keluarganya. Lancar hajatnya. Amin. Sing rondo. Amin. Deng rabine. Amin. Sing dudo. Deng rabine. Amin. Utangi lunas. Amin. Istiqomah ibadai. Amin. Cah nom-nom. Tercapai cita-citane. Amin. Top tenanan. Omong top tenanan. Top tenanan. Nggih. Suwun, Gus. Nggih, paringne Pak Banser. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Poh, wong kene awal sampai akhir gak enek sing mulih lho nggih. Luar biasa. Niki Mahalul Qiyam bareng-bareng kok gendang mantuk kabeh ya. Nggih, pun monggo Mahalul Qiyam kapan-kapan mungkin saged kepanggihan malih nggih. صلوا على نبي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على نبي محمد اللهم صل عليه.